desa napa, Bas? Niki lha desa apa? Kowe tinimbalan rene. Kowe nak ya ditelepon karo Pak Gunawan. Lah, Iya ta cilik kowe? Oh, RT. Oh, Pak Gunawan siapa Pak Gunawan ini Pak Lurah. Oh, lah iya mbiyen RT buyan tapi saiki lurah saiki. Oh, ditelepon Pak Lurah. Iki nang Dungus dalam rangka bersih desa. Oke, Sampean aku ditelepon Pak Cari. Oh, iya. kowe ditelepon sapa? Pak Lurah, Pak Gunawan. Lah kok kene sing telepon? Lho ya mbok. Lho, iya. Nyapa Pak Gunawan ra telepon aku? Lho, Lho ya mbok lah sing ngerti ya sapa. Lah kok nyapot kok kene kowe? Nyapot kok kene kowe. Lah yo nyapa aku barange. Lho ya mbok aku ora enek karo keadaan, sepenting aku ditelepon Pak Gunawan. Lah nyapa aku mbok gawano jarik karo blangkon barang le gendut barangnya nyapa lho. Lho, lah ya mbok lah aku karo disino jenengan ditelepon sinten? Pak Cari. Pak Care, aku Pak Lurah lho, kena. Pak Lurah. Iya no. Lah kok kene sing telepon? Lah telepon awakmu apa kena ditelepon HP-mu? Yo jelas gak. Lho. Lah ora mbok engkrene kene yo gak yo ora usah telepon. Lah tapi tonggoku kan duwe aku diceluk. Kaya jaman tahun 2001 kowe iki. Wis saiki iki HP wis cukup. Ora usah ngomong tonggo. HP aku telepon lho gak ero aku dik carane nganggo lho telepon iki tadi. Goblokmu. Pokoke enek tulisan abang kae. Telepon kan enek pentolane loro. Nun sewu acene desa niki mboten. Omongno jaman kaya ngene. HP-mu ki HP apa tak tekoki jajal? Nek HP duwe aku telepon sing gak iso. Lah iya Mas HP-ne HP apa? Samsul. Lho, Omongno. ngono duduk Samsul. Samroji jenenge. Samsung tak tapuk lambemu. Lah iya sing dodol jenenge Samsul. Oh iya. Nggih sebutene. Maksudnya piye Mas awakmu ruwe piye no tak omongi saiki? Yo nek HP aku roh. Ora Mas ngene iki piye kaya ombo apa ora? Sing telepon ku lho dik sing nek kabel nek gagange mentol loro ku lho dik. Wah, Lho ki apa to, Bas? mentol loro ki apa? Mentol loro ki apa? Telepon omah kan telepon omah. Oh, jago lah kotange bojomu. Kotange bojoku kempes ae. Ora Mas iki telepon omah tok ngene. Ya carane Lah piye? kan ceket telepon kae gagange kan cekel lencet. Gagange sapa? Ya gagange bojomu tak tapuk lambemu ya gagange telepon iki lho goblok. Lah ora roh lho dik. Iki lho gagange jenenge wong teko nesunan Ora. Dik ngono tok nesu. Lah iya iki lho tak omongi. Lah wong teko tenane yo nesu lho we. Iya ta iki. Wong gak awakmu tak omongi iki Wong gagange. aku karo we kok aja nesu. Lah iya kita omongi. Aku karo tenan. Iya. Iki tak omongi gagangke cekel lencet. Telepon. Lah iya telepon gagang telepon cek terus ditemplekne. Sing templekne apa? Bathukmu. Kuping lho goblok. Sing mentol. Ya sing mentol kene kuping, sing mentol siji. Lah sing mentol sitoe. Kene maratuamu lah gelem. Tapuk. Iki mentole jangkrik bocah iki. Mentole mesti nek kene karo nek kene lho goblok. Ning cangkem. Ning cangkem sitoe. Terus dikapakne ning cangkem. Untalen. Ya meneng nek kene ae, meneng kok. Meneng. Nah, terus baru kan nenek tutulane kuwi. Didudul. Didudul. Sapa sing didudul? Bojomu dudulen. Alah. Angkone lho nyok munyok. Ora roh lho ngono tek kaya ngene nesu we. Lah kowe yo angel lah takon nyek kancane kowe. Mare gelo aku. Ya, ngene. Kowe meneng kok. Pokoke nek cek. Pemane sing mbok telepon ki sapa sih? Lah telepon sapa? Lah jajal sapa? Jajal telepon. Malaikat bendal jiko awakmu. Dadi ditu. Aku mah Ya nyawa. nek didusi isin. Rumah saku kok. Ditutul. Dul ya. Pokoknya 0333 foto 0351. Terus burine nomornya sapa? Ya. Akeh kowe muni. Muni piye? Piswono. Lho, ben tapuk lambemu. Muni piye tadi wong tekoki tenanan yo nesu lho wong aku gak roh carane wong telepon. Kuwi goblok. Kowe langsung kene lho. Hai. Langsung. Dadi telepon tak canda, aku langsung Hai. Lah engko terus kono mari nopas ngombe arak ngomong ngono. Iki halo kuwi lho. Lah wong telepon sik, mosok kene suarane. Yo mesti enek to tut tut tut. Suara apa? Ora tomo ngentut. Alah tekoki tenanan mesti gelo aku sesuk. Bas, omongan apa? Gelo aku. Gak aku. Tekoki tenanan. Gak aku ngomong. Ambak-ambak wong katrok kok nemen-men kowe iki jangan ngopo to awakmu. Lah aku lagi roh telepon lho, Dik. Kowe gaptek kok nemen-men kowe ya bocah. Muni bar muni terus. Tut tut. Sono halo kowe muni halo. Halo, pemane kowe aku dadi sitoke lho, Cak. Nah, aku sing sapa? Ya kowe dadi aku dadi sitoke. Ya, ayo. Ayo. Tut. Lah, kene sing muni. Lah aku gak tut. Cara tau duwe telepon apa? Aku kon ngetut to. Yo kene sing telepon iki kono sing muni kono. Oh alah. Ya. Ayo, tut. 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 Masa sungi tatu-tatu to, Dek? Masuk angin apa piye? Minum antangin. Aku muni piye? Kowe langsung diangkat ceklek-klek, langsung muni yo. Halo. Sing diangkat apane? Angkat marotomu sikile ceklek-klek ngene lho. Telepone iku lho goblok. Ceklek sikile mlorot aku ya ampun, Dik.
Alah. Angkatan teleponmu, angkatan set. Oh, teleponnya diangkat. Ah. Sret. Wih, ya terus tuh. Templek nanti, Dik. Nah, Templek nanti. irungmu lho. Kene lho, iki lho kuping kene lho. Leh, kuwi oksigen goblok kuwi. Di kene. Kene lho. Nah, ngomong. Halo. Halo. Siapa ya? Lembok lho. Niki Lho, sing telepon aku apa kowe? aku sing Oh, telepon. alah. Halo. Babarokatuh. Halo to, apa Halo, halo. Umpamane aku telepon Kak Gareng umpamane. Ya, aku den. Aku Pak sapa jenenge? Pak Gunawan. Heeh. Panan gua apa? Pak Gunawan. Semanan. Pak Kumana marara sa. Gunawan. Kuno mono sana mana. Pak Lurah lho, Dik, Pak Lurah. Pak Gunawan. Guna masana manara. Pak Gun. Guna wasara besar. Ayo. Ayo. Telepon. Ya. Halo. Halo. Ini anu nggih nun sewu niki Pak Rudi Gareng nggih. Maaf, ini adalah kantor polisi. Oh, Alah sambung. kowe ngomong ini Rudi Gareng, iya saya sendiri. Oh, alah. Iya, saya sendiri. Urung halo kowe. Halo. Halo. Nggih, niki nun sewu Pak Rudi Gareng nggih. Betul. Percaya? Loh, Kok tahu mendengar? kok tahu? Karena kamu telah mementoli. Alah. Kamu tadi tunggale. Banyolan. Kuwi apa kok banyolan kuwi teko kono lho. Ora kuwi to, Dik. Aku mari gak tau nampa telepon. Sesuk tak omong wis rasa teko ning kene iki awake dhewe ning Aku mari nek hubungan karo wong iki kirim layang. Ya ampun, zaman segini surat. Lah iya tak kepada YTH, titik 2, Bapak 2, Ibu 2. Kok bapakmu kemen, ibumu kemen. Bapak sampai loro titik loro iki lho. KPD YTH, Bapak 2, Ibu 2 di tempat. Lah angel Dengan hormat. Kami yang bertanda tangan di bawah ini. Terus? Yo. Ngono. Mencintaimu, I love you. Ngono. Mosok ngono kuwi kelakuanmu. Ya, aduh. Ya kowe oleh ngono lah, mau kirim surat tak kirim surat tiba karo telepon, Dek. Lah telepon langsung orang dia, kamu kirim surat iki kene. Padahal sing nampa iki. Lah, ngono kan beda, Dek. Ya ora masalah to, Dik.